Jason. Kesenian Dayaan
Pangacan olon datang nganggo kumpulan supaya bisa kelepas seduluran. Ole ale o, ole ale o, ole ale o, gampang kanggo iki seni datang nganggo kumpulan jenengane kesenian dayaan. Senajan Allah bisa kanggo hiburan supaya bisa kelepas seduluran. Jati pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki dadi rondo. Tadi jodone ora kena prawane tak anteni randane.
mate ana soleiku bapak batane momi anut ing syariat kang dien lisane alus ngendikane kapindo mulia ke ing wong tuane Munailin ya Rafi Asa Iwa Daraji Asfada ya Asani wa daraji Sayyidi radar alamin Ya Kaping telu asen Bocah cile-cile uka marang sedulur Uka gawe bate Kaping telu aseng bocah cile-cile uka marang sedulur kegawe bate Kaping papat amal kening ilmune dadi tanggung jawab orang aulane Kaping papat Ya Rabbi ya Sadiq wa Daraji Atfad ya Jirad al-Alami Salamun Ali Ya waila al-jud wa daraji Sarinande putri Sarinande putri Suri pucaan sang Dewi tiap hari sang putri menari diringi lagu Sarinande Perkutoro arane wayang Asing lakoke arane talang Lima sasi kakaya wang ilang Ece pulen warang nasing nyawang Sarinande putri Sarinande putri Suri pujaan sang Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande Eso-eso kaya wong keblo Sore-sore dolanan long bumbung Ati iki rasane wes kembung Wani nyawa ora wani nembung
hari nande. Cemoro angin kang teko sasat kowo gendeng tresno. Anjar sane nopo musarwono ning taman curug tamane Dakuto Solo. Ning Kuto Solo mudolan mudi ing taman curon nira ing dalilolo. Angin kang teko sasat gowo gendeng tresno. Banyu pangawan sinara cayan ning bulan. Lir seuti ana lera munggah kenangan. Papan kreasi mudalan mudi sing tua-tua walinge jangan dilali.